Lek nganti melanggan diseritai. Ya Allah, Bel, tak goleki. Lah kok dolan dhewe tekan kene, lek dluwup no piye mau. Kar nyandi. Beh, gek panas-panas. Tak goleki tak kira digondol kucing. Digondol. Gek panas-panas soe. Ana ndi, Mbak? Ane Oh. Iki lho nang omah tak goleki rene tekan kene dhuwur wis ning sanding kembang. kesasar iku. Oh. Yo, beh. Yo lek digondol kucing ngene piye lho. Ya, yo. Lah bobot rong tahun setengah aku gendong ya klenger. Aduh, wes teko jupan. Aduh. Sok neh, lek arepe dolan ki omong. Dadi aku ora bingung golek. Tak bukain nang sor bantal, tak bukain nang sor tampah kenceng. Tak kira ndelok nang sor kenceng ta nang sor bantal. Sampeyan gendong aku apet kok. Ya apet bel beh. Sesuk nek iki domengi lek dolan nandi-nandi. Kuwi omong dhisik. Ngene iki wis panas-panas kon gendong sliramu. Ya lek bobotmu enteng, bobotmu mas 10 ton lho. Bah, untuk boyokku ora ning ngarep, cara boyokku malah ning ngarep lho piye? Aku ora duwe boyok lho. Enek to boyo ning ngarepku. Ya enek. Wong buntut lho enek ning ngarep. Contone kaya aku ngene iki buntutku ning ngarep ngono lho. Alah sembarang kong sak arepmu. Ya aja sak karepku, engko lek tak tekone apa kuwi kelingiku utawa apa kuwi jenenge undruk goreng piye? Apa srintil goreng kok sak karepmu. Lek njaluk ki omong sing jelas ngono. Demenamu kan apel batu ya, apel batu. Ya engko tak tekone apel karo batu ya. Apelnya sekilo, batune sak trep. Maksudnya ora ngono kong. Lho lek ora ngono terus piye? Omong sing jelas, apel batu to. Lah ya apel karo batu. Omong kok bengesalah kong ngene piye. Ya ora salah ya wis, gek nganu, apa kuwi lungguh kono, aja ngadeg nang kono kok kaya den-den sawah ngono. Kucinge mau nguncek kok malah. Yo. Ayo. Yo. Iso, rencane yo iso. Yo, terus. Terus rono. Terus atret rene, belok rene. Nah, mapak Andra ya. Jadi Pak Mati. Yo, terus no. Kapan iki ya? Iki mau. Iki mau. Nah. Ya. Kayak apa? Dapur, pusi. Sama nek kuburan nang kuburan. Sapa to sing mati wong? Sok-sok wae lho. Ku nek buram anake Mansur. Wes mati. Sing nomor piro kuwi? Doang ngono piye? Awakmu saiki krasa penak apa ora? Penak kong penak. Sikilmu wis ora abuh. Lah sikilmu abuh disalini sikil meja. Ya penak sama aku. Lha kuwi nek lekas sehat ngono apa kuwi jenenge? Mlaku wae ora pamit, akhirnya aku bingung goleki lho, Bel. Aku jan malah aku mikir nganti kudu ngentut ngono. Aku ngompet nang endi wong ki mangan ngono. Samarku lek digondol tukang rosok dirosokne. Sone pamit lah nyanyi-nyanyi. Wes, engko mari ngene aku kene ambil batu. Aku ya wusel sakjane. Ya wes, nang kene sik tak tinggal, tak tukone apel batu ya. Ora usah mlaku tekan dindine lho. Aku kok bingung goleki. Ya, janji. Janji siswa. Aku lek janji siswa saiki janji istri. Ora nyandi-nyandi tanpa izin suami. Ora ngendi. Oh. Tanpa izin suami. Nganti melanggan
Lek nganti melanggar. Diseritai.